itu. Welcome back, guys. Ya, aku barister. Kita gak ketak, Mbak. Pas mulai, cerita bu. Apa mulai itu? Pemandangan sawahnya wis anu. Entek parine wis padha di kombin. Tapi anu iki ngene iki ora panen. Piye ya? Sikoe enek. Gunku wae anu iki. Sawah ranjene olehe pira ya? Sing biasane olehe wi 70 sak. Karek oleh 30 sak, 40 sak, buru-buru cek tetap tikus penyebabnya. Karo warnak ya, ada warnak itu ya, tak paham. Iya, iya, ngeri wong-wong ki ketokane ya padha ae. Asik. Ki ana anu blambang. Nek apa panenan blambang iki? Nggone Pak Pohku, Pak Posadi. Iki mbae Bila. Pokoke wis mong. Mbok iki apa ta? Kuwi. Iki apa jenenge? Ngkarte kok apa? Iki nggone jenengan panen iki oleh rangsak e. Panen oleh rangsak. Oleh akeh. Akeh piro? Oleh 22. Biasane pira biasane? Sak urunge anu iki lho keterak, ngene iki lho keterak pageblok ngene iki. Biasane 18. Biasane 18 iki malah oleh 22. Iya. Lah nggone jenengan kok malah mundak. Ya iya. Lah nggon kok mlesek iki. Apa infone apa infone kok iso mundak ngono iki? Iya. Ngerti. Aku kan obat. Obat. Lho, HP-ku gak jalan. Obatnya anu, obat larang. Apa? Obat larang. Larang. Lah iya lah nggonku lho apa? Sing biasane nek dhisik sak urunge pas geblok ki panenan oleh 70 sak iki karek oleh 40 sak lho apa? Seket. Oh, seket apa? Wong karek 44 sing papat digawe sing sak 40 diangkut. Lah iya nggonku diangkut sama kucing arka kucing terus apa wis jenenge wiwi Pak sawah pirangan opo ombone seprapat sawah seprapat ya iya sawah seprapat oleh 22 biasanya 18 ya apa malah biasanya 18 malah oleh 22 berarti mundak papat ya iya malah anu ya gak anu ki apa nek aran gak rugi ya gak. Malah badi badi nggonku Pak malah rugi ya. Nah, iya, piye hitungane? Wong e tak tekoni pakmu gak tak omongno. Ya iya, mergo anu apa jenenge? Ya, tapi kan adekan ngene nek nggonku kan ngono to ngono lho. Adekan ki dinyang payune pirang ngono to.
kuwi dinyang 15 juta ki ora dikekno. Lah batene parene iki api. Wis didol. Barang di apa? Di dos-dos apa? Di dos di kombi ngene lho. Iya. Di kombi ngono kuwi olehe kor 44 sak. Mulai duit? Gue mulai duit ki 13 juta. Kurung kalong opah kombine. Sewu nematos, iya. Aku sok kelenda yo. Bingung arek nesu arek biaya nyapa tapi terah yo. Tapi terah apa jenenge? Urung wayahe anu. Terah rejekine jek samono. Nek engke Gusti Allah samono. Tapi aku iku tunggu yo. Dinjang 15 ra oleh milih di kombi. Ya, gak apa-apa. Lah anune ya samono. Pi anu. Hitungannya ya sawah seprapat. Sigar sigar wi, sing seprapat maro gone wong, mergo gone wong ki didol rendengan ngono wi lho. Lah yo gone anu gone Pak Kun. Gone Pak Kun wi no didol rendengan. Batene ki garap sigar lah kok malah saya melesek ta. Dhisik seprapat aja oleh 3 ton. Duit 11 juta piro ngono lho. Lah kok iki sigar malah kur 11 juta 400. Walah. Wis karek ketinggalan pura aku. Burung Pak Po. Arek iki Pak Po arek ndi to? Bancaan. Arek bancaan apa? Bancaan apa? Bayian apa bancaan apa? Air, air. Oh, telan-telan. Eh apa? Apa pendak? Oh, pendak ilunge. Heeh. Bencaan suronan, gak ya, gak suronan, beda. Pendaan. Kintun. Kintun dungo. Ijek ngenteni, anu putune. Putune cik salin. Ngetiba ingin nih ya, nek wong tani, nek obosin dijaga nih tani tak ya. Bangkrut. Loh, sama sani. Oh, jadi wong tani rekoso. Kudu ini ke cabang oleh umprengan bu siteng saksen ini kudu tetap enak liane tani ya bu. Iya, pemasukan. Pemasukan. Pokoknya murah kita sewu ribes, wi bu untuk masukan. Jenengan kan ya, anu tau termasuk apa jenenge ya oleh pemasukan liane selain tani. Bujet, tukang bujet iki. Iki angger rene wong iki nanti ya saket. Ya ora mesti nek mati. Sak ikhlase. Gak tau anu. Ora nekan aku. Gak tau apa nek aran gak tau budget. Gak tau anu budget lang penting dipijeti diopahe ditampani. Iya, lebih. Iya. Kan ikhlas lahir batin. Heeh, ikhlas lahir batin. Pekerjaan sing tiada apa? Tidak ada masa expired tewi ya kuwi. Iya. Tukang pijet, tukang cukur rambut. Jadine kuwi gak enak anu po. Kuwi kan gak iso mesin. Iya. Tukang pijet ki enak kaya alat pijet ngono kae yo gak menak lho. Menak pijet tangan lho. Nah, iya. Iya ta? Yes kan kuwi. Tidak ada jangka waktunya tukang pijet karo cukur ikhlas, rambut. Sing ikhlas lahir batin berapa-berapa matur nuwun. Berapa-berapa matur nuwun. Iya ta. Piro-piro. Iya, piro-piro gelem ditampani. Mu carane. Kuwi nambahno wong ya langsung sehat waras segala. Nah, dadi wong iki ya anu lur, apa iso kaya langsung ngomongi awake lur kabeh nang mari-mari. Iya to, Nabi. Lah kene ikhlas kok. Heeh, mergo sing tukang wis ikhlas, nek gak ikhlas ya ngono iki lara kabeh aku. Berapa-berapa mau. Paling ngono kan dadi nek aku pijet nek terus awak aku lunga ora kabeh berarti wong iki. Tukang pijete gak ikhlas. Lah iya to. Dene sing ikhlas iki yo langsung waras. Langsung waras agak. Tak kita ditemek klek-klek no anjles. Langsung waras. Iki kok suwi meneh. Sik salen. Ya wis kono apa ya? Aku tak ndang mantuk ya arek iam sore. Oke. Oke, salam sehat, matur suwun. Aja lali di support channel YouTube-ku. Oke, kan Mbok Suti bojone Pak Po. Kayune ibuku. Poh Suti. Aja lali di support terus YouTube-ku. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Dadah.